Ini Jepang. Jangan proyek gede barang ra gelem. Ndang jedul bocah iki. Wah. Malah nang kene bocah. Apa Sam? Oh, tak golek-golek lah. Lah kok kowe ganteng meneng ngopo kowe, Mang? Kowe ra ngerti kok piye? Tong ndi to, Mang? Kerja. Bang Didil mesti. Ngopiri juragane. Oh, alah. Ya rada nyetil ngene ben patut. Jagong kok. Tak kandhani. Piye? Iki ana proyekan. Apa? Awake dhewe YouTube dhewe to. Saiki channel YouTube dhewe disewa wong. Vendor ya. Kok itu men iki? Aku langsung dihubungi karo manajer dhewe kok. Sapa? Manajer marketingnya dhewe. Cahetan kono. Ya, terus ngopo iki anu? Ngono lho. Heh? Garap apa kon garap apa? Anu, apa kuwi jenenge permen? Permen. Ya, permen ini mereknya apa? Menjos. Menjos. Oh, lah men kok Menjos. Dadi lek permen kuwi lek dipangan ya to. Apa jenenge tenggorokan iso blong ngono. Heeh, dadi lek swara elek dadi apik. Kaya gurah ngono kae berarti. Heeh, gurah kurang gurah liya-liyane lho ya. Oh, mikirmu ngeres. Gurah iki. Piye terus idene piye idene? Kon piye konsepe kono? Sing penting awake dhewe kur ngene iki. Ini anu apa jenenge? Permen Menjos. Nah, berharga ditelan langsung blong ngono tok wae ya to. Bisa gampang ngono piro? Anone piro? 2 juta. Kandhane yo engko gampang kok dum-dumane wis gampang ya. Yo. Engko paling si Pak Ijo kae engko dikeki dhuwit 500 wis meneng gitu. Iya. Ya, ngono ya. Jos wi. Cocok ayo golek nggon saiki. Cocok ra? Cocok. Ya wes, yo. 1 2 3. Permen Menjos. Bikin plong, sejuk, melegakan. Apa tuh? Jos. Suara apa tuh ki? Suara apa tuh ki? Loh, lah bocah-bocah ini ganggu neng kene. Ayo. Udah. Ayo. Iya, gagal meneh to Sam. Golek Bocah kayak iki jane neng ndi enek iki. Wah. Bocah saiki lho kuwi gara-garane apa? Ora sekolah lho. Oh iya. Bocah skor dolan. Jane iki kon mlebu ra to ora kon rabi ae. Ngerti-ngerti bocah ra sekolah munggah yo. Ayo to. Usah aku ngene. Permen Menjos. Sejuk, dingin, melegakan, bikin plong. Loh. Iki sora apa nek badalah bocah-bocah kuwi malah ngetutne awake dhewe ae. Jan kandhani. Wis. Pindah meneh ae. Bocah iki. Kandhani anak-anak bocah-bocah iki. Kono enek, kene enek. Lah iya. Jane iki apa ade pas pindah ngono iki ngetutke apa piye? Lambo. Lah bocah sana ndi enek. Wes, keluar. Bocah. Permen Menjos. Sejuk, dingin, bikin plong. Ya, bocah meneh. Bocah ning endi enek ning kono ki? Kok iso tritisan teko kono ki ya piye? Wah, ayo golek. Mas, penake nggone lurahe wae. Ayo tolong lurah ya yo. Hah? Wah, lagi Pak Lurah. Wah, cocok. Kenapa Pak Lurah? Sik. Wah, Izin. kula mlebet angsal Pak Lurah. Asal, silakan. Yo. Busuk ya. Ibu sik ae ngomong diomongin nang kono. Kok dibagi sithik gelem kok. Wae. Gitu. Niki Pak Lurah. Kula kan enten anu job. Ya. Ngomong anu. Niku disewa anune channel YouTube niku disewa pabrik permen Pak Lurah. Kan niku wau golek nggon ki lah diurusi cah cilik-cilik niku lho Pak Lurah. Lek misale kula nyilih studio ning jenengan angsal mboten. Arep gua apa? Iya. Gen mboten anu, gen mboten keganggu. Cilik-cilik niku apa lho? Mangke kula anu lah. Bagiane gampang. Nggih to?
Ya, bagiannya sing adil. Nggih, Nggih, nggih. tampil, nggih. Gampang. Cocok. Nggih, pripun? Asal Angsal. Pak Lurah. Oleh aja diutup. Mboten, aman. Aman. Padak kene tukang ngutut ya. Biasane ya ngono. Ora iso ngono ya. Heeh. Nggih. Ya, silakan. Ya. Nggih Pak Lurah. Usul Pak Lurah. Ya. Nggih. Nggih. Iki. Kula butuhe napa nggih? Alat napa Oh, anu? niki gitar gak dari sini Lurah. Ya wis iki. Niki Cocok. cocok kene gitar. Cukup apa nek? Apa nih ya? Apa ini ya? Apa nih San? Iki Butuh niki apa? niki niki asal pendut mboten Pak Lurah. Arep dipakai? Nggih. Ya wis hati-hati. Nggih, nggih. Larang iki soalnya. Mula mlebu trian nggih Pak Lurah. Pundi? Pun tinggone lah, aku ora ngerti. Tinggal pilih sono apa sini. Weh, Oh. bingung nggak disam? Jadi mburi wae ya. Hah? Ayo. Sing mburi wae. Ayo wis ayo. Nggih. Suwun Pak Lurah. Kun. Kene ya yo. Heeh. Olah. Endi to iki jane? Iki ya kenal lho. Endi? Iki jos tenan. Nah, iki yo piye? Iki ne wae. Ayo wis. Oh, kene wae no. Wes, cocok. Piye? Nah, iya. Berarti ayo kita sekarang nyanyi, guys. Yo. Ya, kita sekarang nyanyi. Senang rasa sepaneng senang. Oh. Kaya Kaya anu, Permen kasih kan, blogger. Oh permen iya, dimakan kita belum sih. makan permen menjos. menjos. Ini Satu. makan. Oke. Aku satu. Mari Biar. kita makan permen menjos. Menjos. Yang membuat suara menjadi bagus. Jos. Bagus palsunya. Iya, asik. Plong. Gitu. Rasanya langsung adem. Nah, dan membuat lega di tenggorokan. Direkomendasikan untuk penderita-penderita COVID-19. Iya. Iya. Buat yang suaranya jelek langsung jadi bagus. Bagus. Iya. Ayo bro, kita mulai. Senang bareng susah, susah bareng nyaling seliramu, sayang seliramu, wes tak angen-angen, we bakal tadi jodohku, wes tak angen-angen, we bakal tadi pilihanku. Tenang, rasa sepaneng tenang, kue seneng rene, rangkulan aku tangguh samu turuku. Besok pilih hotino, kowe tak lamar, rasa duwe rasa aku ninggalo, awake dhewe wes tati siji. Sampai tuwe kowe ora bakal tak culno, masih ya wis rawan cine sayang-sayangan yang kene, siji-siji ne wong sing gawe ayeme ati, gawe uripku seneng mesem saben wengi. Seneng bareng susah, susah bareng nyandeng seliramu, sayang seliramu, wes tangen-angen, we bakal tadi jodohku, wes tak angen-angen, we bakal tadi pilihanku. Tenang, rasa sepaneng tenang,
sang turku besok milih dino kowe tak lama rasa duwe rasa aku ninggalno awake dhewe wis dadi siji sampai tuwe ora bakal tak jono masih wis trawan cine sayang kene siji ne wong sing gawe ayeme ati gawe uripku seneng mesem saben bengi sampai tuwe wera bakal tak jono masih wis trawan cine sayang kene siji ne wong sing gawe ayeme ati gawe uripku seneng mesem saben bengi gawe uripku mesem saben bengi. Ya ngono lho, Bro. Berarti bukti tenan yo. Gara-gara ngemut permen gitu. Suara jos. Padahal suaramu elek. Iya. Sesuk ade melu Indonesia Idol Iya, gitu. iya. Gen muda suke. Ya wes. Kene lurahan. Yes. Kene kene. Wes, ade saiki. Ya wes, Gari dikirimke nang manajernya Iya. sesuk bayaran 2 juta. Siap. Oke. Terus saya bagi Angkat, wis ora apa-apa, kae 50 wae.